lagi ya? Sengene kok wis muncul iki. Apa kuwi? Wah, saiki kok bakule sesuk mblegedrek iki ngopo iki ya? Weh, tangan sawan iki. Wah, ini kok kak ngilu sih. Ini aku ya sih, bagus ya. Masih. Wah, ya ini sih turu. Ayo gembala amo. Mana men? Wah, awake jan lungkrah tenan iki. Ayo wis piye? Sewengi ngebiar. Esok ya ora kalap ngene iki. Wis tangi, aku wis jam pira iki jam 7 kalah ro pitik wis tak bukake ya. Iya. Ben magang. Iya. Oh, niku lho. Ah, kowe kepenak gaweanmu esok sore bali. Aku cetha sewengi ngebiar bercinta karo wajan wis nepasi anglo. Berkokan bleduk ngene iki carane. Wah, aku wong Sinawang kok aku iki. Wah, jenenge mung padha wae. Aku mau mlayu-mlayu ning lapangan, mungkin mergane aku lagi mblegedrek ceritane. Nah, baru kuwi dilalai ning lapangan kuwi petruk wong do lari-lari. Wah, bodine ngene wah mbok gadis mbok penting bodine. Mantul. Wah, mantul banget. Bening-bening ya? Ah, bening banget. Ono met gawe wedang dhewe kono. Ning sadurunge aku sorry lho iki. Pak kowe ngerti sejarahku to. Aku ki ndek pepujan ning ati we saiki pergi. Wah, lama mung padha dhewe iki asline iki nasibe. Wong ade iki yo sanasib. Maksude Maksudnya yo ditinggal pas sayang-sayange. ayo. Ya mau ditinggal pas sayang-sayange. Ah dadi mblegedrek. Ah kowe jenenge cintane kandas. Ah, kandas. Yo dadine ngene, Mas. Dadi wong urip kuwi ora usah nglopro. Heeh. Arepa wingi iki Gusti nggareske pepujane atine dhewe ilang. Ning adik kudu semangat iso golek meneh sing luwih apik saka wingi. Ha iya, ana ge usaha iki aku, Mas. Yo golek sing sesuk sing luwih apik Lah iya. timbang wingi kan. Iya. Ya olehku ndonga pendak mengi iki ora kurang-kurang, Met. Aku wis madik-madik, wis lor kidul, kulon, wetan iki ya wis tak jajake. Lah kowe mantep sing ndi? Sing wetan. Ya wis, ya lah. Dengake ya. Kowe ndongake aku. Oh iya, plek sik. Ya. Ora, namung iki wedang ora. Ono siap. Wah, aku bar mlayu-mlayu mau anu nglak buah iki. Nah, anu lak gawe piye? Ya wis kono gak digawe kono. Ning kuwi njaluk glo batu. Wah, siap. Jos. Ning loro sisan. Loro. Tak gawe sik ya. Ya. Sing lagi lho. Wah, siap. Iki wis tak gawe wedang iki. Gero men iki, susu. Mantap. Yuk, diombe ya. Oh iya. Tak gawe tos sik ben kowe pinkel wae. Oke. Melek tenan iki. Ben ade iki iso semangat. Semangat apa semangit? Semangat wae kaya tempe. Arep aku ki ketoke semangat. Ning jane iki atine dedel duel. Dilakoni sik wae. Ah iya, disyukuri. Syukuri lah sing penting kuwi. Lah piye keadaane saiki dodol lek iki, Mas? Ya wis jeneng wong dodol ki biasa to. Rame sepi ki ra wis pacakan ning wong usaha. Mesek penting kan ade iso le mensyukuri nikmate Gusti. Iki nek kowe ra liwat, aku ki iso kebablasen. Mergane piye? Lah ya ora ana sing gugah to. Kayak iki engko delen kas aku kudu nang sawah ndangir kacang ya lepi kae garis sithik. Wah, mosok tumban kono sawah, Mas. Ngene wae, sawahmu ki to tak ajani.
lempit wae. Oh no. Semengko duwite kuwi. Kok tuku Tuku apa? tuku kalau sing mulus-mulus ya lho. Oh. Sapi maksudnya ora kuwi. Wah, ya ora mat nek aku ora ngono kuwi. Ya arep ming sak jumput kae tetep aku berusaha ngopeni aku mat ora sembrono ngono kuwi. Mbok sing apik Malah mar ora mungkin ming guyon aku mulai nglempit sawah mau. ora saiki hari ini ki acaramu ki apa, Mek? Ayo, di dhewe ta aku mah nangre preng ini iki wah buang tas ini. Yo kono-kono tak kangseni. Ane kabeh iki anu abu-abu. Dadi ora ono jelas. Ayo ming songling ngene ki aku. Oh iya. Anu, Bro. Aku kan arep dolan. Aku ki blas ra cekel iki, Mbok. Aku disili. Yo, watone kono aku tuku maam lah. Kowe iki ajab. Nek ceramahnya daki-daki bareng kerot duite tipis mara rene. Ayo wis kanca musiman. Ane ya piye meneh jeneng kanca kecil iki anane gur siap. Apa ngene gampang, jaminane piku kae apa sepatu iki sing apik. Oh no. Iki tuku larang maneh, Bro iki. Ora. Lah piye? Ya. Ning ngene iki dientekke sik. Wis tok sili tenan. Oh tak sili Ah, beres. ya wis sili cocok. Oke. Oke. Ya, adil ki engko mangkat aktivitas, aku yo arep nang sawah, terus nang pasar. Engko nek kowe ya wis sak karepmu sing penting atimu bungah. Ayo. Ya, wis. Wah, jian nggak nganggo tiga barang iki. Wah, laren dhisik, Jan. Ya wong desa. Esuk ndangir kacang, alepe ndandak langsung nang kali. Diesele lagi dibengkelke. Lah arep gur sawah sak cuwil iki ya disyukuri, diopeni, diuri-uri. Ketinggalane wong tuwa kuwi ya ibaratnya kaya pusaka, kudu iso le ngrumat, kudu iso le
njaga tenanan. Soale kuwi mbiyen yo tinggalane simbah temurun neng wong tuwa sing kabeh do prihatin. Wah, lah kok wis semelenget iki srengenge ngene. Jam pira iki ya? Oh iya, aku rong blonjo nang pasar barang ya. Kon golek kene kan ngono. Aku golek kene tak kon ngono. Ya. Asa nangis engko digoleki ayo ketemu. Dong apa nangis sih, Le? Le, lah ngopo kok do nangis ki? Dite gogrok, Om. Lah ketemu rong, Le. Jarang ketemu, Om. Lah arep nggo ngopo dong, Le? Ajeng mau tumbas es, Om. Tas ado nangis. Tak joli ki lho, Le, nek nggo jajan kono. Tata, dikei uang sama Om. Weh, lah kok isih do nangis sih ngopo, Le? Nggak mau tumbas es krim cuman dapat 1, Om. Wes do rasah nangis, tak tambahinnya kono gak do jajan. Wis ta meneng ta. Wis dikei 1-1 ro, Om. Makasih ya, Om. Oke, kono gek do nggo jajan, Le. Hati-hati ya. Le. Sing ilang mau ditema piro? 2000, Om. Makasih ya, Om. Wah, jan cah saiki iki.
Pak. Wah, jan ana ra ya iki ya wong ya. Lha iso, Pak? Ah iki goleki bakule bakmi iki kok suwung, Pak. Bakule bakmi yahane iki ning pasar, le bali kok bar beduk. Aku ki jan renarene ketwingi iki jan suwung. Jan digoleki kok lunyu kok welut. Lah arep ngopo, Mas? Penting tenan sih iki. Ya lembene iki anggere iki mah esuk utawa bar beduk mah ono bakule bakmi. Ya wis, Mas, tak moro engko apa sesuk. Soale iki aku ya arep ana nasabah liyane sih. Oh iya. Sepi banget. Ya ono ora wong iki kok. Omah kuburan iki. Sepine ra umum. Mas. Mas. Muas. Oh, jenengan to, Mas? Ah, monggo. Monggo, Mas. Ya ono Mas iki nang omah. Wah, monggo iki lenggah iki. Telok ora. Iki, Mas, monggo. Lah, pripun, Mas? Ana apa to Mas jane kok jenengan kok rene iki, Mas? Nah, kula mriki iki ajeng nagih utang nika lho, Mas, pinjamane jenengan senten kantor. Oh nggih. Terus Ya lanjutane pripun niku, Mas? ngeten, Mas. Yo iki kan kahanane memang lagi sulit to, Mas. Mulai dodol kan lagi redup. Dadi yo kudu sabar lah, Mas. Wong yo kabeh do ngalami kahanan to, Mas. Ning kula tetep tanggung jawab masalah iki. Ya ditanggung dhewe ning ya dijawab tenan, Mas, iki nek lo kantor ki. Kapan isoe lho kek maju bono. Mas, kula aturi pirsa. Kebutuhan kula ki yo dilalai iki lagi akeh, Mas. Dadi nggih mboten namung jenengan, ning yo kula ki yo mikir liya-liyane, Mas. Wis ora urusan, Mas, ngene iki sing penting iki nggonanku diselakke sithik, urusane karo liya-liyane iki mengko sithik nggonanku sithik dipikirke. Yo ngeten, Mas. Pokoke sesuk kuwi, Mas. Sesuk kuwi kula teng kantor. Tunggane sesuk kepastiane sisan. Pokoke kula usahake sesuk kuwi, Mas. Dina sesuk niku, pokoke kula langsung cus teng kantor. Oh iya, Mas, tak tunggu ta nek kepastiane sesuk, Mas. Aku ya soalnya karo kantor kan iso omong sesuk arep ndene nglunasi kabeh, ngono to, Mas? Nggih. Oh iya, patok cicil. Lunasi, Mas. Oh iya, siap. Nek nglunasi. Ngeten, Mas. Gandeng gawane iki ya rada sumuk-sumuk panas. Kula damelke ngunjuk riyin ben bathuke iki rada anyep. Oh, iya, Mas, nah iya. Pengen aku jan. Gaweke sing kae lho, Mas, sing kopi nenen gula aren. Oleh foto ketoke seger.
Oh, nggih. Nggih, ditenggo Mas nggih, semadane iki Mas. Oh, nggih, Mas. Monggo Mas, njenenganipun. Nggih, nuwun. Seger tenan iki. Wis cocok lho awane, panas-panas. Oh, iya Mas, anu tenggo sekedhap nggih. Kula pendhek. Ya. Mas, pokoknya niki manuk niki kula nggih pengenceng. Maksude dengan betoriyen kula wis nyaur lunas. Mungkin mang balik ke kula, Mas. Aduh lah manuk arep ngopo Mas aku? Aku nang ndek manuk siji ora kekurus e. Ya wis Mas iki manuk tak gawa. Itu tak tunggu ning kantor. Siap, Mas. Nggih. Wis pondel Mas ya. Iya. Ya. Bu, lha wis ra murung ya rajang-rajange. Lah ngopo? Wis lak ngeleh. Ya engko sik lah kok tengok kene ngewang-ewang iki lho ono iwak. Lah iki opo iki, Cing? Kuwi daging sapi. Wah, kene iki tempe, Cing. Daging sapi. Lah ya kowe iki macak kowe iki daging sapi. Ngopo Yes. ndak? Ketut. Kelingan ya, Dos. Engko bengi iki ono acara e. Acara opo? Kanca-kancaku ado ndene, arep masak-masak tapi memeng aku. Bisa. Terus Aku pesen mari ono bae ya. ora apa-apa, Cing. Oh, Malah praktis kok. Oh iya, sik tak telepon Mariono sik ya. Ya. Ning aku pesen ke sego goreng barang lho, Cing. Wangko kowe keri. Tak Pedus. pesen kancaku sik, 15 wong ki. Halo, Woi, iya Ros. buka ra warungmu. Bengi iki aku buka. Arep pesen apa, Ji? Alah yo iki aku arep pesen iki bengi ono acara ya marang. Lah ket wingi aku nindamu iki tutup terus ki. Ning ndi wae iki? Pacaran terus mesti. Aku malah kentekan modal kowe. Iya ya, Ros. Aku minggu-minggu wingi iki can prea-prei. Ngerti dhewe to. Saiki kan ya kahanane wong golek duit kan memang ya lagi angel. Ketambahan bensin malah mundrak. Oh, alah tak pikir iki ngopo lah. Engko bengi iso ra mar ngeteri anu sego goreng. Aku mau pesen iki, kanca-kancaku ado moro kanca salon. Nek setengah 8 iso ra? Pane tekan omah. Beres. Iso. Aku engko nek iso jam setengah 8 engko tok kirimke ya. Iki masalah aku pesen 15 porsi. Cuma sing nggon aku biasa wae, sing biasane aku pesen. Nek kowe njaluk apa kowe sidone kowe? Sego goreng pedes karo campuri Oh, gitu, Cing. kentus njaluk sego goreng pedas campur brutu. Nah, apa biasane ya Mar karo 15 porsi koncoku. Masalah pedes, oke lah pedes kabeh ra apa-apa. Oke. Tak baleni ya, Ros ya. 15 sego goreng. Terus yang nggonamu kan biasane rica-rica
sayap, kulit-kulit, ora nganggo kecap, pedes pol. Terus sing nggone kenthus iki mau rak nasi goreng plus brutu. Ngono kuwi to? Aku tak persiapan meruput. Engko ben pesenanmu ki kecandak wektune. Jam 7:30 pokoke tekan ngomahmu. Yo. Ora kok pedes kok. Ya, oke Mar. Siap. Ya, tak tunggu ya. Sun. Yo, siap. Wis, tinggal nunggu mengko. Kowe ning omah lho. Ya. Ya. Alhamdulillah. Rezeki menghampiri, iso nggo bayar angsuran sesuk kuwi. Urip kuwi paling penak ki ya pas-pasan. Pas ra ndidit, pas koncone njajake. Pas ra cecekel, pas ana butuh, dilalah pas ana. Ya pancene bener ngendikane para ngasepuh jaman biyen. Sing sapa wonge gelem obah, mesti rak ya mamah. Urip iki kudu yakin. Ati lan pikirane kudu sumeleh. Rak ya Gusti mesti maringi. Wah, wis awan lho iki. Wah, wayahe tidur siang iki. Garapan terus nggo persiapan dodol. Lek, Hei, piye Gong? aja lali lho pesenane iki. Ya, Engko sing ngeterke aku lho. wah iya. Aja lali. Ya. Kok dirimu tau sing ngeterke? Kuaterne. Agung kae mau ngopo, Mas? Wo nika, Mbak. Anu, mengke enten pesenan jam 7:30 kan ndugekke teng salon. Walah. Kae iki kae. Bab gadis iki jenis nomor 1. Tur yo ora lali. Bae ngopo sep grenang-grenang nang kono ki? Krungu Pak Agung. Ngerti ya bab gadis-gadis sih. Telingaku sih tajem to ya. Tak kira nek ra krungu kuwi. Nek krungu aku omong apa jal. Dadi rong, Lek. Kurang delet. Oh ya. Mbok yo sing sabar. Iki lho gari kurang 3. Iki ngopo to, Sep? Hatiku ro perasaan kuwi glak dagdikduk, Cik. Wah, sesuk tak andhake karo bose. Wong aku ki yo kenal kok karo juragane Putri. Kowe nak yo ngerti to, Sep? Dadi seleraku iki. Pecel lele. Pecel lele ki apa ya, Gong? Pecinta cewek lemu-lemu. Kurang ya. Iki siasa le pesen pinten ya, Mas? Wow niku gangsal welas. Nggih. Nah, terus ngubungi kula melih tambah sedasa, Mbak. Dadose selangkung. Walah, nggih. Gong. Lho wis dadi ana mbok terke. Yo, pesenane diterke. Wah iya nek dadi pujakanku e. Hati-hati ndak brodol ngisore. Udah bote. Lah iya. Hati, mlaku ke pinggir. Dolali sikile-sikik sing medhon. Nggih, Nona. Melu ra kowe. Rak. Ulah semprol iki. Hati-hati lho, Gung. Yo. Alhamdulillah pesenane wis diterke. Sesuk kuwi kena nggo bayar angsuran.